Bapak, aku arep metu dolan karo Sari, oleh ha? Adin, menika sampun wayah suruh. Menapa kowe setuju yen ditunda dateng esuk? Sampai leres Pak, kita langkung aman menawi Adin mlampah ing esuk nganti srengenge terang. Oh alah ya wis e Pak, tapi aku ora kangen karo Sari. Kula mangertos Adin, nanging keamanan kowe kula nganggep luwih langkung wigati. Ini kok menawi sesuk kowe ngatur wektu kowe becik tumrap kula krama basa iku penting banget. Kek kula nyuwun sepura, kula pancen kerep salah nalika nganggo omongan. Sadananipun kowe metu sesuk, mbok menawi sinau setunggal utawa kalih para Brahma supaya luwih ajeng tata krama. Nggih Mbak Putri, kula badhe sinau dan kula ajeng ngucap kula nyuwun pangapunten Mbah menawi kula salah. Alhamdulillah menika apik, ingkang penting menawi kowe tulus. Engkang Adin, panjenengan sampun siap kangge piwulang jajan menika? Nggih Bu Guru, kula sampun nyiapaken buku saha catatan. Badaya, Mbak Unawa kowe sinau Mbak Ulu. Ya Sari, kakek lan guru kula paringi piwulang supaya luwih sopan nalika bicara. Wah, apik iku kowe malih kaya bocah keraton. Pak Rimi, menawi kula mboten lepas punika wonten layang kang tumuju dumateng kula. Nggih Adin, punika kiriman saking Pak Agung tukang pos. Adin, panjenengan kula bekake ing dodo meja. Nggih matur nuwun sanget Pak Agung, kula sangat ngurmati jasa panjenengan. Sami-sami Adin, menawi saged kowe tansah sopan nalika ngomong. Pak, Bu, kula badhe pamit dolan kali budi mboten napa. Ya Adin, nanging aja nganti wayah subuh. Hati-hati lho Adin. Nggih Pak, Bu, kula budal. Hati-hati lho. Ayo belaneng klek rek. Ayo.
Bapak, Ibu, kakek, nenek, guru, Pak Agung, Bu Rili, Sari, saha koncoku Budi. Kula nyuwun pangapunten menawi kula nate nyaira tanpa unggah-ungguh. Mugi kula saged terus sinau lan tumindak luwih sopan. Adi, kita bangga karo kowe. Tindakanmu menika tanda kowe bocah sing tanggung jawab. Matur nuwun Adin, sampeyan wis wujud anak sing trep adil diri lan ngajani liyane. Saya